aku udah wis rampung. Wis. Ya kowe wis bar ya? Aku kurang siji. Ya kowe wis bar lan. Aku wis barok. Aja kalah kalau Gibran lho. Lah emang Gibran wis bar tok iki. Wis to Gibran wis tekan nomor 8. Mosok to? Kandhane tak percaya. Iya jadi tak tilikane. Yo kono tilikno. Napa iki? Iki lho gene Gibran kodone wis meh barok. Mosok ta? Ya gitu loh ini. Saya wis tekan nomor 8. Dan kamu sampai nomor berapa? 10. Terus tenang. Kanca-kanca wis dobar dulu. Mek istirahat ora. Iya. Let's go. Jangan lupa Like, comment, subscribe